Saking jroning praja mapan ana ing madyane ngaloga kundhang ing prawadya saweka ong pasur tambur wiang suling pepanden daludak biwa bandira kagandha warna-warna Pindo jolo diana seri kawurian Oong Walah dalah Aman Wawan haryo Ingkang putra dosa sondo nyadung dauman Niki krokot diganti wonten ing kadipaten Permalang Niki jane wonten apa toman Nadyan ingkang putra Kartomarma ugi nyadung dawuhan. Ingkang putra Sotomo ugi nyadung dawuhan. Man. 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 Sesengguni. Kuku kula cici-cici traksi ugi nyanya-nyanya. Nyadung dada dawet anu dawuh man. Ya. Yang gini nyadung tau man kok jadi nyadung pemayang ini jadi nonton apa ya kakang Durna niki saini sing dawuhku lo nopo sampean pon sampean nopo tiba-tiba ini anak-anakku ngger Kurawa lo ini ya Mulane Kurawa tak kanthi lumarap ing Kadipaten Permalang iki. Merga ngene. Kalenggan iki Gatotkaca bakal dijumenengake ratu ana ing Pringgondani. Mongko jane sak surute Prabu Arimba sing kudune wenang dadi ratu Pringgondani kuwi angger Braja Denta sing pinangka pancer lanang. Mula iki Kumaulan Kakang Durna sapet jagung lawan Angger Braja Denta sing surasane mengaruhi supaya Angger Braja Denta aja nganti nyengkuyung Gatotkaca. Lah iki mau Braja Denta wis kena dipengaruhi oleh Kakang Durna. Nganggo basa Indonesia barang ki ngopo kowe? Kaya gaul-gaul uripe. Iya. Nanging
iki mau malah kedadak ana suwane Brajo Musti lan Kala Bendana sing surasane ngaturi anggir Brajo Denta supaya manunggal kelawan Pandhawa melu nekseni ngene Gatotkaca bakal diwinisuda jumeneng nata. Kowe kabeh saiki supaya padha nututi Brajo Musti lan Kala Bendana cekelen. Nek perlu paten ana wae. Wis mung kuwi dawuhe pun paman ge enggal domakata. Wah. Aman. Mangkirin. Jare pamrihen apa to? Kok paman sengkuni kalih Bapak Durna mengaruhi Brajo Denta? Lho. Pamrihe Brajo Denta ben iso sekuton karo awake dhewe. Iso gagal lagi nggone Gatotkaca bakal diwisuda dadi ratu. Ngono. Eh. Neng niku jenenge melu-melu ngurusi urusane liyan. Niku padha karo malah nyumbang kekisruhan. Mbok pun to, Man. Niku urusane mriko. Awak dhewe mboten sa melu-melu lho. Neng nek Brajo Denta sekuton karo awake dhewe, Kurawa bakal kuat. Kosok baline nek nganti Gatotkaca kelakon dadi ratu ing Pringgondani. Mesti bakal nambahi kekuatan yang Pandhawa. Gitu Kakang Duno. Eh, bener. Bener dipare. Tadi ngibarate nabok nyilih tangan. Brajo Denta kisruh karo dulur-dulure Brajo Denta Sulaya karo Gatotkaca. Syukur yen Gatotkaca iso mati saka Brajo Denta. Nanging dadi Pandhawa iso ringkih. Neng upamane Brajo Denta sing mati, oh. Awake dhewe ora rumangsa kelangan. Ngono Durnatana. Wah. Jan. Niku jenenge malah mung butek banyu bening nglincipi cara ngapa-apa. Kula jane mboten carojok wis. Bakune kowe gelem angkat apa ora? Hmm? Nek ora gelem angkat, mengko tak aturke ana kersane rakamu ya anak Prabu Durnatana. Lah niku lho, niku. Sampeyan niku kok. Niku kata mesti lenjuk wadul niku. Ya. Nggih pun. Mangkat yo mangkat ketang rubu-rubu gedang. Lah ngono kuwi kok dadak kakehan alasan. Iso to mo? Dawuhna marang kabeh wadya bala supaya padha nututi Brajo Musti. Dicekel, dibondo. Nek perlu malah dipateni sisan, wis. Babar pisan dawuhna wadya bala supaya inggal mah padha budal. Ya arep mau saka ngestina tekan Permalang wis nganggo budalan. Ning rene iki arep perang ya tetep nganggo budalan meneh. Mangkat iki wis tokake dawuh aman. Sawe ko resang pati anata prajurit baris nyawijiku Omor lawan kuntur ketuk usawe kok kabyar sabuda. Oh,
Awas. Thank you.
prajurit. Bocah prajurit permalang kabeh wae. Nggih, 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 nggih. Wedi dawuhe Kakang Adipati Brajadenta. Kalenggan iki wis golong geleng sediane nggone bakal gagalake Gatut Kaca kawe sudha jumeneng nata pringgondani. Nanging Kakang Brajamusti malah cengkarembuk. Ngalang-alangi sediane Kakang Brajadenta lan aku dhewe uga melu nyengkuyung Kakang Brajadenta. Lan kowe kabeh sing sekirane melu nyengkuyung Kakang Brajadenta ayo bebarengan ngrubuke Gatut Kaca. Nggih. Kula nderek Gusti kula Kanjeng Adipati Brajadenta. Yen pancen mengkono tinggal budhalo yen pancen ana sing bantu Kakang Brajamusti katutke dosamu. Nggih, wis tak kendhawuh. Nyuwun pamit, nyuwun pangestu.
Asut. Udut. Udus. As. Iki dalangi bintang tenan iki. Pojok rat itu mengobongi menyan wae. Awas. Nih, baik-baik. Ngiwi. Naik kereta api tut. Cerita lagi domo tu. Aku mentem.
Udus. Ngerekasane wong. Golek. Sok dadi kaya ngene iki. Ya. Ya. Mumun. Mesakake nyo turu kelane sik wis ora ono tudinge iki wayang kelainan. Durung. Sik. Loh, sik buka sikile to. Iki nek sinden kakean para goe. Hati-hati. Perasa metu neng kono wae. Rasa tekan kene. Anteng neng kono wae rasa melu. Ya melu ta, Mas. Menang. Timbangane. Aduh, yo. Iki nek tak dekek ngisor meng melicet. Lawer. Keseret monggo dalane aspal. Monggo dipun bayangaken piyambak-piyambak.
Pak. Nonton wayang. Piye? Wayang. Sopo dalange? Gading rapati apik, Kang. Ini rapopo nggo hiburan. Aduh. Ngopo to? Panas ya, Pak. Panas. Perih. Monggo ra gasro aspal kok perih iki piye to? Ya, Pak, ya. Iya iki lak kerum laku alon-alon. Pak. Yung. Mas. Rasa melu. Anteng ning kono kuwi. Anteng. Entek nih, Pak. Ngopo to, Le? Melu. Ayo, ayo. Krukup. Boten nggih, Mas. Ora ono ketok. Wis tak copot wis kesel aku. Yuk, yuk. Mangungkung kanduhan rimang lir leno tanpa kanen yen tan tulus omongku diah utomo ger kok aku ditinggal ger salah suwi wis ngendi mangkring ya wis. Gini, Suhanuman, Kakak Ngotorjo, apa dini paman sejaki? Iki, Ger.
Yo, piye Dimas? Gigir. Iki awake dhewe kadawan dening para pepunden supaya ngawat-awati paman Brojo Musti lan kok paman Kalabendana. Ngene suwana ngersaning paman Brojo Tento ing Kadipaten Permalang. Sing dikuwatirake anane Kakang Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng Ratu Anapringgandani kuwi mengko yen nganti paman Brojo Tento murina utawa ora trima. Mergo ngendi papan kuwi sing jeneng rebutan jabatan ki adane sok nganti dadi regejekan apa meneh yen atine wis digawe wuto mergo nguyak jabatan wis ora mikir kanca dhewe ora mikir sedulur dhewe anane mung tegel karo Mentala kanca mangan kanca mula babakan iki kudu sing prayitna lan waspada tenan. Iki nggir kasinggihan Kakang Antarja yang ngono. Nadyan Kakang Antarja kuwi tinemu sedulur luwih tuwa nanging babakan Kakang Gatotkaca arep dijumenengke ratu ning Pringgandani ya kudu trima. Legawa. Apa meneh Kakang Gatot arep didadekke ratu ning Pringgandani iki kejaba oleh pangestune para pepundhen ning ya disengkuyu para kawula. Lahir batin Dimas. Bawar pisan aku ora meri karo Dimas Gatotkaca. Apa meneh Pringgandani tilarane swargi yang Trembaka. Dadi Dimas Gatotkaca pancen duwe hak lan kewajiban tumrap negara Pringgandani. Dadi kleru nek aku meri, kepara aku malah nyengkuyung lahir batin marang Dimas Gatotkaca. Nah, bagus Kang. Sing tak arepke ya kaya ngono kuwi. Sedulur ki daya dinayan, samat sinamatan. Tulung tinulung bantu binantu utawa saling mendukung. Disengkuyung bareng-bareng. Antasena. Antareja wis cilaka niki. Mlayu-mlayu ana apa? Wis cilaka, nang cilaka. Geger nan iki. Ngene ya, Lik. Iki mah aku karo Kakang Brajamusti wis kelakon sowan ana praja Kakang Brajadenta. Nek jebul mengkono wis ana Durna kare Sengkuni. Nek jane munyo Kakang Brajadenta ki ya nyengkuyung karo anakku Gatotkaca, neng ya mergo ketekan Durna karo Sengkuni kuwi banjur kena pengaruhe terus malah arep bali lo, ngono. Arep gagalke Gatotkaca nganti ki mau Kakang Brajadenta lan Brajamusti do padu. Malah kae Durna karo Sengkuni nggawa kuyawa. Ketoke malah arep nguyak aku karo Kakang Brajamusti geger tenan iki nggir larak tenan to. Ora lido jare wong daplok. Larak tenan to. Sing jenenge rebutan jabatan ki nek ora ati-ati tenan iso digawe wuto atine. Iki nggir. Menika malah Kurawa melu cawe-cawe Kurawa ki ngendi papan mesti ngono kuwi. Senengane mbebutek banyu bening wis Siwanoman mak cilik Setyaki. Nek Kurawa melu-melu mung kudu diundurke. Ayo dipethukke. Thank you.
lagi. Oh. Si Krobolo kang tumingal prang campo samyo ngetali ong-ong liratis wileting koto wah malang kadak mentang kaya ganti wong ngantek kaya ndo meripati manteng karo aku tanpa kedep siagi iyo karo tomarmu. Kowe nganti wadi pulus gelar sepapan mongko iki nek Kadipaten Permalang yo. Pancen arep melu gagalake Gatotkaca bakal dadekke ratu. Mula kowe sumingkir, di brajamu lan kala bendana. Sing kudu disumingkir iki kowe lan kro. Ora kena melu-melu nyampuri perkara iki, as. Mbok ora hidup. Siake wani ngalang-alangi malah tak katutke dosamu. Ngemping lorong Genjapati, wani karo aku. Apa musik tak ateni babuh, babuh. Babur ngopo ora minggat saka ngarep tebak dadamu kene margane patimu sing oleh no prateng lampus. Thank you.
awas. Awas. Aduh. Pol dadamu. Ayo. Pas. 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 Yo, coy do. Anoman, yo. Sodomo, Eh, di, Raja mesti karo kala bendana. Rasah mulai sing ora ana wala dalah. Candak bekuk petheti we, yo. As, ut. As. Medun. Ush. Yong. Ush, ud. Ah, orang kena, us baleni. Awas, ud. Aduh. Ud. Awas. Antaran musuh munyuk iki. Ora toyo kowe. Yo. Si aja wandek men bahwa ndo kesel. Tandak kowe. Ayo arek apa kowe? Arek apa? Wah, mantep. Waduh. Tangi. Yo, tangi. Bah! Ngira jebul Braja Musti diawat-awati karo Antaséna Anuman Setyaki Antareja Kurawa genah kalah. Ah, lah talah. Kurawa iki pancen ora iso dicakake tenan.
pon saiki ngaten. Angger braja dento ben majeng, awake dadi penonton wae. Nggih, iya ya manut wae aku ya. Pisan maneh nek kui pancen isih kepengin tanggep dadi adi kulanak. Ayo manunggal karupun kakang gagalke sing nglagakal kilan ngrubuke Gatotkaca. Kakang Braja Denta. Boyo coba dipenggalih wening narasamu selena gagasanmu. Rama Prabu Trembuku biyek nate maringi pitutur menungso kuwi yen mung tansah eling marang makartining poncondrio kuwi mung bakal kasinungan rasa demen. Nek wis seneng banjur melik-melik gendong lali. Kakang eling kaya kakang. Nalika Koko Prabu arimba biyen arep murut kasedan jati nanging paring dawuh yen to Bratasena karo kakang mbok arimbi peputra lanang. Ya anak lanang mau ingkang bakal jumeneng nata. Ambawani praja pringgondani aku lan kowe ingkang tinemu tuwa ya kudu dinuwi-nuwi lan kudune nyengkuyung mayungi nyurung gregeting wong enom elinga ya kakang kamukten ki sipate ora langgeng iki mung sandangane kadonyan ingkang bisa wah gingsir mula aja banget-banget nggonmu gondeli kraton pringgondani ya kakang wah cangkeme praja mesti cetha yen kowe arep nyeng gunung karo Gatotkaca. Mula kowe tetep tak anggap pepalang lan tak anggap mungsuhku ayo. Saiki sing ana mung Braja Denta lan Braja Musti. Aja mringkus kaya wong wedok pepinjungan. Aku saiki dudu sedulurmu. Adeka jajar karo aku. Kowe iso ngalahke Braja Denta lakon kowe dadi kesate Gatotkaca. Wah lah dalah. Braja Denta. Pancene kowe iki dulurku tuwa sing kudune tak ajeni tak pundi-pundi. Nanging suwe-suwe pangartimu sak ngisoring dramaan. Dadi nuwun sewu yen aku kepeksa kuduani karo Kakang Bagus. Iki sing tak arepke. Lanang tenan kowe ngiras pantes aku arep nodi karo kekuatanmu. Ayo maju tak cokot gulumu. Ayo tak ladeni Kakang. Oh,
Kurawawi gampang diundurnya yang kaya kakang belajar tentu karo kakang belajar mesti malah podora gejekan podo gelut kaya piye wah iya nah sulur do gelut yura prayoga wis ngini wah saiki aku sasuk dulu tak ngulat tapi paman waman sing do gelut kaya paman kalau bendono wah saiki supaya bali ning pringgondani lelakon iki atur no ngerjani bapak karo ibu arimbi wah iya yuh mbak iya arimbi piye iki adi-adimu kakang brojo denta karo kakang brojomu sing malah padha sloyo. Hmm.